Bismillahi ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh lan pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kula mulyakaken serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus sedoyo segenap Dewan Guru Yayasan Pendidikan Islam Ihya Uddin Gayung Maduran Lamongan. Ngayung to. Ya pancen kula damel ngoten. Ingkang kula hormati Bapak Supratman SH selaku Kepala Desa Gayung. Ngayung. Kepala Desa Gayung. Bapak Supratman dugi nggih. Sang pundi? Sang pundi? Sing sambutan terakhir niku sinten? Nggih Pak Supratman niku nggih. Jarene jenengan ngantosi Umi Laila napa Ida Laila? Dipikir kula gak ngerti. Ingkang kula hormati sedoyo Dewan Pembimbing Yayasan Islam, Yayasan Pendidikan Islam Ihya Uddin. Ingkang kula hormati. Ya. Ayo, napa malih tak antosi. Ingkang kula hormati Bapak Suharno MPD, MMPD selaku Ketua Yayasan Pendidikan Islam Ihya Uddin, Bapak Haji Suharto niki sing pundi? Oh, Suharno, nggih. Nggih, pancen kula damel ngoten. Bapak, nggih. Ingkang kula hormati Ibu Kepala Madrasah PAUD, Ibu Linda Kurniawati SPD, Ibu Kepala Madrasah TK Ibu Ani Irawati SPD, Ibu Kepala Madrasah MI Ibu Anifah Zulia SPD, Ibu Linda, Ibu Ani, Ibu Anifah sing pundi? Oh, sing sebelah kula wau. Ah, nggih. Lha panjenengan kok meringis ae? Nawon apa, Bu? Senang. Senang nyawang kula nggih. Napa ana, Pak? Ayo. Ingkang kula hormati Ustadz Tahli Tamhilan Tamlihan. Sabar to, Bu. Ingkang kula hormati Ustadz Tamlihan SPD. Ingkang kula hormati Ustadz Haji Musyafa Khairi, sedoyo tokoh masyarakat ingkang tumut hadir, ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal, Bapak Ibu ingkang dimulyakaken kalian Allah, didongakno gak ono sing amin belas. Isak teko kono sampai kono melorok kabeh nyawang kula. Napa-napa, Bu? Terpesona. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sebab dalu menika kula njenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin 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 ya rabbal alamin. Insyaallah sehat sedoyo nggih Bu nggih. Sehat alhamdulillah. Shalawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
dan Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki ceritane haflah akhir sanah nggih. Tapi dikemas dalam acara pengaosan. Nggih pinter guru-guru mriki, sedoyo guru-gurune pinter, Bu. Ya napa? Jadi haflah akhir sanah niki didamel, disetting, dikemas dalam pengaosan. Cekne barokah. Ngoten nggih? Dadi sedoyo jenengan niki wau ternyata sing datang bukan hanya wali murid atau wali santri saja, tapi ternyata sedoyo warga tumut hadir nggih. Desa Ngayung nggih, sampun bener Ngayung. Nggih, sedoyo warga Ngayung jujur mawon kula melihat jenengan hadir temriki kula bahagia. Kula bangga karena nopo ternyata tiang-tiang meriki niku semangatnya luar biasa nek tumut pengajian, ya Bu nggih. Oh, semangatnya luar biasa. Padahal nyun sewu mengikuti pengajian kados ngeten, jenengan hadir tenggene acara kados ngeten itu sebenarnya tidak wajib. Tapi semangatnya luar biasa. Nopo malih nek nopo mendatangi acara-acara sing wajib kados jamaah salat subuh berjamaah, insyaallah tambah luwe semangat. Nggih, Bu, nggih. Nah, tiyang mriki jamaah subuh nggih ramene kados ngeten. Gak percaya belas. Kenapa, Bu? Niki sing ajeng tak bedhek ibu-ibu muslimat ya. Ah, lanjut ketara, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki membuktikan bahwa warga Bapak Ibu tiang Ngayung niki tiangi rukun-rukun guyub. Jadi kalau ada suatu daerah nek penduduknya itu rukun, niku gampang digerojok kali Gusti Allah niku rahmat, maghfirah, barokah, digerojok ridho kali Gusti Allah. Soale napa, Bu? Rukun niku angel. Nggih, Bu, nggih. Ana wong loro padha pintere gak rukun, iki mosok mergo kurang pinter. Mboten. Mergo napa? Rukun niku angel. Ana wong loro padha soge gak rukun, iki mosok mergo kurang soge. Mboten. Tapi mergo napa? Mergo rukun niku angel. Jadi riyen niku ada dua sahabat Nabi yang tidak rukun. Wong loro niki ngapunten, Bu, mboten rukun. Dirukunne kali Kanjeng Nabi dengan berbagai cara tidak berhasil. Gak berhasil. Oh, sampai diusahakno kali Kanjeng Nabi niku napa mawon diusahakan. Wong loro niki pancet gak iso rukun. Mantun ngoten Kanjeng Nabi dihibur kali Gusti Allah. Hei Muhammad. Hei Muhammad, awakmu meskipun seluruh dunia dan isi-isinya engkau gunakan untuk dadekno wong loro iki rukun, gak kira iso. Sebab nopo sing dadekno rukun niku Gusti Allah. Makanya rukun niku angel. Makanya jenengan bersyukur. Jadi kalau ada desa, kalau tidak ada majelis ilmu, tidak ada majelis taklim, wis dijamin niki penduduknya tidak sejahtera. Carane ben penduduk niki sejahtera nopo digawekno kumpulan-kumpulan kados ngeten, pengajian. Sebab nopo tipikal masyarakatnya kita, tipikal masyarakat awak dhewe niku tipikalnya niku kaya godhong niki lho, Bu, daun yang kering. Semerap daun kering nggih. Daun kering itu daun yang tidak basah. Daun ya daun yang tidak napa basa Jawane. Kering. Godhong kering. Jadi tipikal masyarakat kita itu seperti godhong garing. Maksudnya godhong garing niku ya napa? Godhong garing niku gampang dilumpukno, Bu. Gampang dikumpulno, disapu. Krek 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 kumpul, nggih. Sami kados tiyang Ngayung, diumumno iki lho ana pengajian teko kabeh, rame guyub nggih kaya godhong garing. Apa maneh sing pengajian niku wau sing ceramah niku ya sapa ngono lho. Cuman napa kekurangane godhong garing nek wis kadung ngelompok niku kemeresah.
Godhong garing nek wis kadung ngumpul niku keme rame ono ae masalahe ono ae sing diomongno apa maneh lambe-lambe kudungan ngeten iki. Kak bahaya ta. Iki emak-emak ro kak bahaya ta barang. Napa male lambe-lambe kudungan nyun sewu, ibu-ibu, wanita itu memang fitrahnya niku omongnya akeh, nggih Bu nggih. Jadi ibu-ibu iku sak ketoke meripati diomong. Sak kerungune kopingi diomong. Ayo jenengan titeni nek pas wayahe bowo, ibu-ibu. Sak ketoke meripati lho diomong, disuguhi roti, iki roti jamur kok kaya ngene kok disuguhno. Tiang mriki ngoten apa mboten? Ngoten nggih. Nggih. Tiange ndugi yo. Gak ikut dong ijo. Tak nerek kau dong ijo, jadi tak tuwek digudoi. Tapi ibu-ibu niki muslimat niki luar biasa semangat. Nggih Bu nggih. Jenengan tingali ya, sing ajeng-ajeng niki. Masya Allah semangatnya luar biasa. Lu nggo ngarep dhewe salah mbek sembojong. Mboten olinu. Lah, ya mboten napa-napa kula mboten nyeneni. Lho mboten usah ditekok. Kula mboten nyeneni kula mek ngomong ngajine tiyang mriki ku kalih sembuh. Jong gak popo, ganjarane padha ae, padha. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu iku sak ketoke meripati diomong, disuguhi onde-onde, ngono kadang ya ngomong onde-onde kok uatos. Romanten loro padha ganteng padha ayune yo dikomen ya Allah manten iki yo kok padha ayune padha gantenge cek enake disawang iki yo pantes ana manten kok dadak sing lanang ganteng sing wedok elek ancane manten lanang yo matane picek. Yang mriki ngaten mboten? Mboten nggih. Napa Bu? Sakno. Sakno sing lanang, Bu. Madura nggih. Lah nggih dikomen ae. Ketok sing lanang kok elek, sing wedok kok ayu, sing lanang elek. Ya dikomen. Lah ya iku manten wedok ilang ngipi apa? Kok gelem dirabi karo garangan anyang-anyangen. Ketoke meripat diomong. Gen apa mboten? Aja manten, aja pas bowo. Nyun sewu kula ndugi ku mau ya kemeresek. Ayo, gen apa mboten? Ana sing ngomong iku mau nang kuping. Ya Allah kerungu nang gone kuping. Helah tibake sik arek. Tapi ya ana sing ngomong, "Walah, tibake ayuan asline." Tipikal masyarakat kita itu ketika gombol, ketika wis kadung kumpul niku kemeresek rame, ana ae masalahe. Niku minusnya adalah godhong garing, godhong kering. Niku nek wis kadung digabung dadi siji, niku gak iso terlalu ditaleni terlalu kuat. Sebab nopo? Ajur. Pancene ngemong godhong garing niku rada ewo. Nggih Bu nggih? Mangkane para godhong garing ingkang kawula hormati. Monggo sedoyo ayo dijaga tetep rukun. Ngoten nggih Bu nggih? Karena rukun niku susah, rukun niku angel. Carane nopo cekne jenengan sedaya niki cekne rukun terus. Caranya adalah mudah saja. Nyun sewu, jenengan seneng melok delok wong liya seneng, melu susah nek delok wong liya su. Paham nggih, Bu? Halo, Ibu. Konang sel jajan. Pun telas. Ya Bu. Allahumma sholli ala Muhammad.
Carane nek kepengin rukun ya napa? Seneng delok wong liya seneng. Napa maksude? Maksude niku peduli. Peduli kare wong liya, mikirno wong liya. Kadang-kadang tiang niku supe gak mikirno wong liya. Wis kadung nyun sewu terus terlalu objektif. Terlalu napa? Subjektif. Paham to mboten basa ngoten? Mboten. Ngeten. Basane gampang mawon nggih. Ngeten. Jadi contoh. Jenengan dodolan bakso. Temriki wonten tiyang dodolan bakso? Jenengan dodolan bakso, dadak jarak sak minggu tanggane jenengan niku nggih dodolan bakso. Terus ternyata luweh laris timbangane bakso ne jenengan. Jenengan kira-kira susah napa bunga? Bunga. Melu seneng delok wong liya seneng. Paham to mboten, Bu? Paham nggih? Melu seneng delok wong liya seneng. Alhamdulillah rek, tanggoku baksone laris. Gak popo, baksoku gak payu, lumayan dino iki gatik masak. Niku jenenge seneng delok wong liya seneng. Ngoten nggih, Bu, nggih? Nyun sewu, Bu, mantun ngoten dadakno baksone tanggane jenengan iki tiba-tiba kena musibah numplek rombonge. Lah kebetulan wong ngayung. Lah tibakno wong ngayung niki sedina gak mangan bakso iki gak enak. Merko napa wis kadung seneng mangan bakso. Akhire napa gara-gara rombongi tanggane jenengan iki wau numplek, akhire kabeh wong tuku bakso ning nanggone jenengan. Kira-kira jenengan susah napa bunga? Susah. Lah yo baksone tangga iki lho rek, kok iso numplek yo saknone. Melu susah delok wong liya su. Wajahin jenengan kok kaya gak setuju ngene kali kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, Bu, ada cerita nek tenggene tawasul. Jenengan kalau tahu di dalam tawasul itu ada salah satu nama waliullah, iku namine Abah Kiai Sarius Sakoti. Sinten, Bu? Koti. Sinten? Sarius Sakoti. Kiai niki wau nyun sewu, pernah menangis suwene 35 tahun. 35 tahun kiai niki wau menangis gara-gara napa? Gak sengaja seneng delok wong liya susah. Ceritane yo napa? Abayai niki wau lagi teng griya wonten tiyang niku dodok-dodok. Ceritane tiyang niki dodok-dodok. Kula ceritani, abayai niki ceritane gadah toko tenggene pasar. Toko tenggene pasar. Tiba-tiba abayai diparani kali tiyang. Tok tok tok. Assalamualaikum. Tok, assalamualaikum. Mantan ngoten, waalaikumsalam. Ono apa? Yai, dadi tiange niki wau menggos-menggos luar biasa, Bu. Marani kiai niki wau. Yai, ya ono apa niki yai? Ono apa yai? Ono apa? Ono apa? Yai, gopo kabeh tiange niki wau? Wis ayo, longgo dhisik. Ono apa? Ono apa? Ngombe dhisik, soalnya kita mau gorong ngombe. Cek kula pindah profesi sik nggih. Bagi yang kehilangan 2 ATM atau STNK. Kunci bit, gantungan kunci bentuk Malaysia. Silahkan menghubungi nomor ini ya mbak. Silahkan menghubungi nomor 082-234-333. Sekali lagi, bagi yang kehilangan ya Allah. Oh, bagi yang menemukan. Walah menemukan. Ya Allah.
Sabar nggih. Ancane gombol kali wong akeh. Bagi yang menemukan 2 ATM atau STNK dengan kunci BIP gantungan kunci bentuk Malaysia, silakan menghubungi 082-234-333. Napa? Nggih, kula ulangi sepindah malih. Bagi yang menemukan 2 ATM atau STNK kunci BIP gantungan kunci bentuk Malaysia, silakan menghubungi 082-234-333. Terima kasih, sekian info. Kalau mau cari tonton apa? Mboten ngombe. Oh ngombe? Oke, sik ngombe sik. Allahumma sholli ala Muhammad. Kiai niki wau diparani kalih tiyang. Apa yai? Apa yai? Ya napa niki apa yai? Jare apa yai ini? Ono apa? Niki lho yai, pasare kobongan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Temenan tawamu iku. Enggak yai. Estu temenan pasare kobongan seduo ya amblas kabeh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Toko-toko gosong kabeh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuman toko ini jenengan mawon sing tasik wonten. Alhamdulillah. Gak sengaja muni alhamdulillah niki lho Bu. Kiai Sakoti niki wau nangis suwene 35 taun. Menangis gara-gara napa? Gak sengaja seneng delok wong liya susah. Karena nyuwun sewu, awak dhewe niku harus sadar bahwa ada waktunya masing-masing. Ada timingnya sendiri-sendiri. Saiki sedih, menesok seneng. Saiki misalnya seneng, menesok sedih. Ono wayahe dhewe. Dhewe ada porsi masing-masing. Makane kula njenengan carane cek rukun yo napa? Melu seneng delok wong liya seneng. Wong liya seneng niku nggih wis pasti gak seneng tok, Bu. Wis pasti nggih wonten masalahe. Sedua yo pasti dicoba kali masalahe masing-masing. Ngoten nggih, Bu, nggih. Baksone tangga kok luwih payu. Jenengan mboten usah iri. Rezeki pun wonten sing ngatur. Ngoten nggih, Bu, nggih. Jenengan niki sedua yo subscriber kula. Subscriber kula mboten. Oh, nggih. Nggih, pasti semerap lagu niki. Mengko nek bapake ga iso turu, jenengan lulus-lulus mbun-mbunane. Marhaban yen nerat aini. Marhaban. Lah timbangane nyanyi nang Sri nang mulia. Mending disolawati. Ngoten ya, Bu, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu kula nek nyawang tiang Lamongan, ngeten-ngeten iki nggih. Ya Allah, kula kelingan zaman biyen, Bu. Dadi kula tenggene Lamongan iki sowering. Tenggene Lamongan iki bolak-balik tenggene Lamongan iku. Ngisi tenggene Lamongan iku bolak-balik, cuman bedane biyen niku kula nek berangkat pengaosan, nek pengajian, niku mbeto sepeda motor. Bayangno, saking benowo, griyane kula benowo. Pun semerap nggih. Nggih, kula niki mboten semerap pundi menawa. Saking benowo mriki nang Lamongan, bahkan Lamongan Bojonegoro, kula niku nate numpak sepeda motor niku lho. Dari benowo budal pengajian numpak sepeda motor, bayang nopo gak melas ngono iku. Kula niku nggih nyuwun sewu, nek masalah kula piyambak gak masalah, cuman nopo panitia niki lho. Sakno nek nyawang kula-kula nek mantun pengajian ngoten niku nggih, panitia mesti sanjang ambek gawakno berkate ngoten. Pundi mobile ning? Nggih kula mek meneng tok niki sepeda motor. Cuman kan kula gak kepengin ngoten lho Bu, diwelasi kali tiang niku, ya Allah kok sawangane kok cek melase ngoten. Kula akhire sanjang nanggone panitia pun mboten napa-napa Bu, kula nggih saged tok, kula saged betone estu taning saged betone nggih, kula saged betone insyaallah, soalnya kula sampun derek pelatihan gawa berkat. Dadi nek masalah koyo ngene mawon kula nggih saged mawon, kula saged mawon, cuman ngeten-ngeten nyun sewu panitia niki kula beto mobil. Ora gak njaluk berkat sing akeh.
Apa, Bu? Hah? Amplop. Amplop iso apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup itu memang perjuangan. Nek jenengan nyun sewu Semerap kula yakin nggih, nek yayasan pendidikan Islam kados ngeten iku mboten ujug-ujug moro-moro dadi. Semua pasti berawal dari perjuangan. Leres nggih Bu Guru? Bapak Guru leres nggih? Sedoyo pasti bermulai dari perjuangan. Podo sami kados nak jenengan nyekolahne anake, nanggone sekolahan, niku nggih perjuangan. Anak mboten saged ujug-ujug pinter. Anak mboten saged ujug-ujug kok dadi tiang sing moro-moro iso, moro-moro cerdas, mboten saged. Lebokno nanggone pendidikan, khususipun pendidikan yang berbasis Islam. Kadang-kadang wong tua sekarang itu kurang aware, Bu. Aware niku basa Inggris artine napa, Bu? Uwer niku artine umbel. Napa, Bu? Uwer itu artinya umbel. Napa, Bu? Umbel. Ngono ya percaya ae kok. Uwer itu artinya pedu. Uwer artinya napa, Bu? Uwer niku peduli. Peduli kalih napa? Peduli karo agamane arek-arek. Kadang tiang orang tua itu lupa, Bu. Wes pokoknya anakku sekolah, mene gede, pokoknya kerjane penak, gajine gede. Gak napa mboten? Gak peduli anake mene iki salate piye, ngajine piye, gak peduli. Makanya jenengan kudu hati-hati, Bu. Milih sekolah dari kecil pun kudu jenengan perhatikan. Anak-anak cecili lebokno pendidikan. Napa, Bu? Kula mboten promosi. Dari mulai anak-anak masih kecil, tasik alit, melebet TK, lebokno yang berbasis Islam. Sebab nopo? Ya Allah, Bu, Daniel senenge, arek cilik, lagi sekolah, pagi-pagi, ayo anak-anak baris, terus berdoa. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyau wa rasulah. Isu niku lho wis diajari ngoten, mari ngono ayo syahadat bersama-sama. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ket isu wis diulangi cinta kali Kanjeng Nabi. Lah jenengan kadang-kadang ngelebono TK sing gak berbasis Islam. Isu-isu ayo anak-anak berbaris, serong ke kanan, serong ke kiri, la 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 la. Mene gede nyerongan. Mulane jenengan kudu ati-ati. Peduli kalih pendidikane anak-anak kula jenengan. Dekeken anak-anak jenengan iki nanggone berbasis Islam. Ngapunten, mboten apa-apa, Bu. Tidak apa-apa, anak dadi polisi, dadi pilot, dadi nopo mawon sak kersa jenengan, tapi polisi sing ngerti ilmu agama, tapi dokter sing ngerti ilmu agama, tapi tentara sing ngerti ilmu agama. Sebab anak nek wis gak duwe ilmu agama niku berbahaya. Bahaya. Bahaya, napa malah zaman kados ngeten jenengan tingali nak tenggene HP, jenengan biasane nguasi napa TikTok. Jenengan tingali tenggene TikTok, banyak sekali hal-hal yang sebenarnya niku tidak wajar tapi diwajarkan kalih orang-orang. Orang-orang itu justru malah mentidakwajarkan hal-hal yang seharusnya dilakukan. Ngapunten nyun sewu tenggene TikTok, lare umur 20 tahun, wong wedok umur 20 tahun mendokor, gawe kelambine adeke umur 3 tahun. Dadi ketok metetep metetep ngono lho. Digawe ngene gegere ketok mulet udele ketok. Dadi koyo nggembol kucing ngoten iku lho, Bu. Padahal nyuwun sewu sesuatu sing kudune ditutup, nek gak ditutup marai dikerobong semut. Lah semute gondrong-gondrong. Niki contoh semut gondrong niki.
Mulane kudu ati-ati. Anak-anake monggo diperdulikan ilmu agamane. Minimal napa? Karena apa, Bu? Pendidikan ilmu kados ngoten, ilmu kebiasaan, ilmu akhlak yang berbasis agama itu tidak bisa langsung dicekoki ngoten mboten saged. Harus ada yang namanya adaptasi. Maksudnya napa? Pembelajarannya itu secara soft. Soft itu apa, Bu? Soft itu apa, Bu? Halus. Soft itu mulus. Maksudnya itu tidak kerasa. Podo karo ngeten. Kalau ibaratakan kados dakwahnya para wali nggih, contoh. Dakwahnya para wali zaman dulu niku mboten langsung ujug-ujug nang gone jenengan, Islam itu seperti ini halal, ini haram, mboten ngoten. Jadi pendekatan dulu tenggene tradisi, didoleki, oh wong-wong iki senengane apa? Oh ternyata wong-wong iki tertarik interest nang gone musik, ternyata wong-wong iki suka pertunjukan. Akhirnya apa? Didamelaken wayang. Teng mriku ada nilai-nilai Islam, tapi napa gak kerasa, Bu? Belajare niku tidak kerasa. Tidak, belajarnya itu tidak terasa. Melbu-melbu dhewe. Padha kados jenengan. Nyun sewu, kula nek ngaji nang gone ngarepe jenengan, ambek nang gone ngarepe santri, iki beda. Nek nang gone ngarepe santri, santri kula bukakno kitab, bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ngoten. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kaduwe Allah. Lah metode yang seperti itu nek kula praktekno nang gone ngarepe jenengan, nggih kula jenengan tinggal mulih situ. Nggih napa mboten? Maka metodenya harus berbeda. Metodene dewe pelan-pelan. Carane yo napa agar anak ini terbiasa kali kebiasaan-kebiasaan yang religi, lebokno nang gone pendidikan yang berbasis Islam. Contone yayasan pendidikan Islam Udin. Ya, tepuk tangan. Ora promosi ngene iki. Ngomong tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi anak-anak nyun sewu harus niki membiasakan kebiasaan-kebiasaan yang religi. Caranya masuk tenggene madrasah sekolah Islam. Ngoten nggih, Bu, nggih. Anake jenengan ngeten iki nggih cukup sekolah mawon topo kalih ngaji. Oh, ngaji sedaya nggih. Anak-anake ngaji. Temriki wonten TPQ? Ada. SPP-ne pinten? Gratis. Pinten, Bu? 10.000. 10.000. 10.000. Ya Allah, Bu, kaya regane bakso nang Surabaya, Bu. 10.000 bagi 30 hari berarti sedinoe kena. Is anggaplah 300 nggih. Anggap ya 300, 200 lah, 200. 200 sampai 300. Jenengan nek ana wong amin dikai piro? Ojo eman-eman olehe anake niki cek ngeten, Bu. Jadi jenengan harus mengerti. Oh, wong pancen ketetulane SPP-ne 10.000, pancen ketetulane SPP-ne gratis, gak bayar 5.000. Jenengan harus mengerti. Cek ne ilmune anak-anak ini manfaat. Niki wayahe riyoyo, gurune anak-anake jenengan gawakno beras sak ton. Ya cek ilmune anak-anake kula jenengan iki manfaat. Intine napa sih? Aja medit. Oleh nyekolane anak aja sampai medit. Jadi anak ini biar menjadi kebiasaan-kebiasaan yang religi, carane melebetno sekolah yang berbasis Islam. Ngoten nggih, Bu, nggih. Minimal anake kudu ngaji, aja sampai mandek oleh ngaji. Jadi memang pembelajaran itu tidak bisa langsung kilo tak cekoki. Ngeten. Lek lare nom-nom kados ngeten belajar nggih tasik kiat. Nek jenengan rasaku wis gak kuat. Alah, kula niku wis gak patek iso ngaji-ngaji ngoten niku. Carane ya napa? Dimulai dari kebiasaan-kebiasaan yang terkecil. Ngoten nggih, Bu, nggih. Orang bisa karena terbiasa. Tiang niku saged mergo wis kulino. Ngomong elek meso. Niku gampang napa angel?
Kula takoni pisan maneh, ngomong meso niku gampang napa angel? Angel. Napa kok wonten gampang tiyang niku ngomong meso? Merga napa? Merga ku lino. Tiyang nek mboten kulino meso, mboten saged. Mas yo dipaksa ngomong elek, dipaksa ngomong kasar, mboten saged. Saged to ngono ya paling tajuwete gak pas, nadae yo gak pas. Merga napa? Mboten ku lino. Nyekel mic ngeten iki gampang napa angel? Angel, napa kok wonten tiyang nyekel mic niku kok gampang? Merga ku lino. Karena terbiasa. Carane yo napa agar anak-anak ini terbiasa nanggone kebiasaan-kebiasaan yang religi, gombolno kali lingkungan-lingkungan yang religi. Ngoten nggih, Bu, nggih? Dadi enak metode dakwahnya wong NU, wong jaman biyen niku penak. Makane wong biyen niku Bu, dungane gak pernah neko-neko tapi dungane mandi. Nek tiyang sakniki kadang-kadang dungane nggih rada aneh-aneh, tapi dungane wong jaman biyen niku mandi. Estu, jangan meremehkan, tapi mboten patek cetha. Mae kula niku nek ndungakno kula ndamel basa Jawa, Bu. Ya Allah, jabang bayine Umi Laina, mugi-mugi sehat, awake panjang umure lancar, jenenge katakala barokah. Ngoten. Nek tiyang mriki ngoten mboten? Sami nggih. Inggih biasane tiyang tuwek-tuwek, tapi ngoten niku luweh mandi. Merga napa? Wong tuwek-tuwek niku yakin, Bu. Dungane langsung merek nanggone Gusti Allah, yakin. Gak pernah nyun sewu, gak pernah niku hilang keyakinan kalih doanya. Kula paringi nggih. Jadi nek kepengin anake niki sesuai arahan dijaga kalih Gusti Allah, kepengin anake dijaga kalih Gusti Allah, jenengan nak mantun subuh, habis salat subuh, Aqua niki sampean dungani dhewe, dungane sampean dhewe. Anak siji Fatihah ping 7. Anak siji Fatihah ping pinten, Bu? 7. Berarti nek anake loro berarti ping 14. Nek anake selikur berarti ping nggih, sampean kalino dhewe masing-masing anake 7. Kadang-kadang jenengan niku meremehkan dungane jenengan dhewe. Mboten apa-apa, Bu, minta doa kali wong alim itu tidak apa-apa, tapi jenengan aja sampai mandek dungane nanggone dungane jenengan dhewe. Sebab napa? Kadang tiang-tiang niku gak yakin karo dungane dhewe. Jenengan nek gak yakin kali dungane dhewe, ya yo napa Gusti Allah kate mengabulkan. Wong ana inda dzanni abdi bi, jare Gusti Allah nanggone hadis kuci, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Nek hambaku nyono dungane gak kira tak kabulno, ya gak kira tak kabulno. Paham, Bu? Maka jenengan jangan sampai meremehkan yang namanya doa. Carane ya napa donga niki ben cepet mandi? Donga niki kudu ana selawate. Selawat salam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Terus napa malih carane? Donga niki cekne mandi ditambahi lafaz la ilaha illallah. Iman modon, iman males langsung la ilaha illallah. Nek jarene wong jaman kaset. Maka dengan berakhirnya selawat tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Kurang. Undang mana? Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Ora apa itu, Bu? Pengaosan. Mugi-mugi barokah manfaat. Ngoten ye. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Siap? Sing mulai saat dorongnya ditutup doa, tak dungakno soge. Sing gak mulai tambah suwoge. Soge ini nemen, ngoten ya. Dunga sing api-api mawon. Niki mangke sinten sing doa? Pulang sing doa? Oh nggih. Monggo mugi-mugi sedoyo angsal manfaat, ngoten nggih. Al-Fatihah. Mugi-mugi sedoyo engkang hadir diparingi sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas utange, mantun cicilane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan 'indal maut wa mawfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف انت الشافي وعاف انت المعافي. لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وفي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tetep wa'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.